delok penontone. Nek isih awet tekan esuk ya kengko wayangan. Nek jam 5 kok isih enek kira-kira udakara wong 50 isih wayangan. Jam 11 kok arek wong 3 sangone nyepuluh. Ya wis putih matur nuwun. Ujupe apa ya? Ujupe yaiku bersih desa, ngresiki desane. Tegese orang ngresiki mung tata lair nanging ya uga batine kon, Nduk. Karepe kepiye? Ngresiki lair kuwi tegese resik-resik desa, kebersihan desa, memupuk kerjasama yang baik antarane perangkat siji lan sijine supaya wimbuh katentremaning desa Sambi Pasar kene. Oh, ngono dadi gotong royong bantu binantu ing antarane siji lan sijine. Iya, antarane RT, RW, masyarakat kabeh padha nyengkuyung. Ngono. Wingi ya wis kalaksanan yaiku nguras napa? Sendang. Tak delok saka videone Pak Ajit yo bocah cilik-cilik seneng nek kon nguras sendang. Ana iwake ra? Ana. Sampe tak mancing ning kono. Oh. Kok penak temen. Kuwi mung ngresiki tata lair. Lah sing ngresiki batin kuwi tegese piye? Ngresiki batin kuwi tegese ndongake wilujengan utawa slametan. Slametan. Iya. Kuwi nyajeni demit. Sapa sing ngomong tak tutukane? Lah piye? Kuwi tegese mono. Sajen kuwi ora kok nyajeni demit nanging kuwi saka tembung sajian tegese sing disuguhke. Sing disuguhke ana kono kuwi wujude wulu pemetu bumi. Apa sing tinandur ana ing desa, ana ing dusun Sambi Pasar iki kabeh didadekke siji ana ing wilujengan kuwi ana gedhang, ana pari, pari dadine beras lan sak piturute. Kuwi pinangka tandha syukur marang Gusti. Iki lho olehe taun iki. Iki lho hasile taun iki. Pinangka dadi seksi kalamun toh syukur marang sing gawe jagat iki, sing menehi sandang lan pangan iki. Dadi ora nyajeni demit, ora ana. Apa tumon demit kok doyan gedang raja? Enek. Masa endi? Ae mburi lemu gedang raja doyan. Panggah kuwi wae. Mula ya matur sembah nuwun awak dhewe back to back ditimbali kembali ana ing kene. Ya, nganggo basa Inggris barang. Heeh. Mula iki sadurunge ngancik wigati iki perkenalan luwih dhisik siji mbaka siji sapa ta warangganane bengi iki. Ya, wiwit saka tengenku dhewe. Monggo, wilujeng dalu Mbak, paring asma sinten? Penonton wis padha penasaran, Nduk. Heeh. Nggih, pripun? Paring asma sinten, Mbak Yu? Nggih, kula Pita. Pita sinten? Pita, nggih Pita tok. Oh, nggih. Iki dalem saking pundi? Saking Parang Magetan. Saking Parang Magetan. Nah, iki ya arek dadi calon manten. Ngono. Untuk wong ndi kakunge ya dalang kok, Nduk. Sombeng mayang lakone Sri Boyong. Ana ing masa sing masa lakone Sri Boyong sing ndek awan mau. Ndek wau siang kuwi Pak Sodikun. Yaiku dalang lokal saking Sambi Pasar kene. Oh, ngono. Heeh. Kakunge jenenge Ki Dimas Widarto Carita mijil saking Dawung. Yayine sing ndi bengi iki ya melu nyengkuyung. Pokok sak rombongan iki kok pas diceluk Mas Dimas sing guyu dhewe ya kuwi. Yantone sing gender kuwi, heeh. Wis kari ngenteni dinane kok, Nduk. Muga-muga langgeng salaminyo. Besok duwe upama ton duwe anak ki mama lanang ya bagus, mama wadon ya wayu. Iya. Nek duwe anak lanang bagus ya ora vokal wong bapake ya bagus. Engko duwe anak elek engko mosok tiru tanggane.